Iki Mbak Elisa kon tampil ke muka, kon tampil ke muka. Wah, dibayar larang-larang kudu kon tampil gasik. Ya. Gua ngadeg disepot karo apa? Eling-eling Banyumasan Dewa Resita. Wong kok kawit gemeyen tekan siki ayu bahaya kan. Ya Allah. Wilut sing dalu Mbak Elisa. Cek cek cek. Cek cek cek. Cek cek cek. Nah, gue cek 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 testing sekali tetes langsung blending. Apa? Weh. Sugeng dalu. Iso gelar iso gulur. Testing apa wau? Sekali tetes langsung blending. Ya ora mesti ya. Ora mesti. Ono ditetesi ra mlenting ya. Apa kuwi? Ora dadi barang ngaturaken wilujeng dalu. Oh inggih. Iki bisane golek ngomong kayak gini nemen ya. Ini bukan Togok Saroito, ini siapa nama? Saya Subur. Oh Subur. Ya saya Sabar. Ini Sabar. Ya, oh ya. Mic-nya Mbak Elisa dikeraskan dikit itu masih mandan abot. Iya. Tadi kui Mas Subur, Ya. Kang Subur, karo Ya. Kang Sabar. Sabar ya. Subur sing cilik. Sabar sing rada gede. Sing rada gede, gede kok gede. Neng wetenge jembling kabeh. Wudel ndelewer kabeh. Jembling orang jembling. Jembling. Gimana kabarnya Mas Dima? Alhamdulillah Mbak El. Sehat. Sehat. Syukur. Mbak delok kayak aku toh. Mbak delok kayak gitu loh. Ya kan deloknya wayang wae ora sampe kono. Kalau aku ngomong sama wayang, Iya. Yongko wayangnya sing jawab. Oh, Kalau iya. aku ngomong sama Mas Bima, ya berarti kita eye to eye, moto karo moto ngono loh. Tadi ini tatap-tatapan. Oh iya. Gitu. Aku kadang-kadang kalau melihat pesonamu aku nggak kuat jadi saya mending nggak melihat saja. Kau nggak kuat ngelihat pesonaku. Iya. Tapi kok kamu manggil aku ke sini? Ya nggak tahu yang manggil bukan saya panitia. Oh itu. panitia. Iya. Tapi dari hatimu gimana? Aku ngertinya tuh hari ini tak kira aku nderek ke Pak Kuku, ternyata nderek. Oh enggak, Pak Kuku lagi umroh. Ternyata nderek ke Mas Bima ya karena nostalgia ya Mas. Nostalgia iya. Kak iki pengerawan langsung do ya gitu ya. Ya Masih apa? ingat ya sama teman-teman Chandra Birama masih ingat kan? Tentu saja Iya. masih ingat boten kesupen sakit kembali lagi Iya. sesrawungan meneh ke kancan ngeraketaken pase duluran. Iya. Pase 2 hari ya kita bersama ya, besok juga ya. besok juga hari ini dan besok. Bener. Ora tebeh ora adoh caket mawon. Cuma setengah jam dari sini. J, engkang baku saya menyopo dulu. Oh iya monggo ya. Kalian seluruh warga Masyarakat. Engkang sampun hadir rawuh menika makempal merapat tumplek blek wonten mriki Tumplek blek. Oke. Ora kok blek anger blek kae teh. Blek dudu tong dudu blek kaya gue. Iya toh maksudnya saking banyaknya tuh loh. Oh iya, oh Mas iya. Subur. Mm-mm. Mas saking banyaknya tuh tumplek blek. Iya. Gitu. Tumplek blek. Ja, luar biasa wonten ing desa napa dusun? Kreo ning desa. Desa Greyo. Kreo. Greyo. Iya, betul. Wonten mriki kula nuwun nggih. Kula nderek memuji
Anggenipun panjenengan sampun gelar kabudayan menika. Aku malah suwe-suwe bingung kan ngerti ngomong malah kayak bahasa planet suwe-suwe. Gelar apa sedekah bumi? Iya, sedekah bumi, ruat bumi. Ruat bumi. Iya. Nggih, dengan gelar wayang ringgit wacucol. Wacucal. Wacucol. Manika sae sanget, saestu. Artinipun niku ngeleluri nguri-uri kabudayan lan saged nularaken dari generasi ke generasi. Syukur-syukur simbah ibu sing ngejak putune bocah cilik-cilik dijan nonton wayang. Ben tau tate. Ya angel temen ujarku ke lambene nek tikungane apa kebrejane sih? Udah pernah dadi ngalami aku mbiyen zaman cilikku tahu nonton wayang dalange Mas Bima, bintang tamune Mbak Elisa pe nontone wakeh banget ning desane Greyo. Mana lho? Itu penting. Ya memang target kita seperti ini Mbak Elisa. Bagaimana cara kita itu para kawula muda-mudi supaya suka tertarik dulu kepada wayang. Nggih, termasuk Mas Bima ki upayane ya sae sanget. Ulang nggih. Nganggo wayang werna-werni segala macam bentuk warna sek memukau cah cilik-cilik iso marake tertarik apik-apik gajah gede ya metu gasing. Telalene wah. Talene nang apa? Glondeng. Glondeng jare. Ki bocah ngerti glondeng barang nih. Mau jaran-jaran ya pirang-pirang. Iya, sesuk jaran-jaranan ya. Iya. Sesuk jaran-jaranan. Sesuk jaran maksudnya piye? Lah iya jaran numpak jaran kan? Oh, numpak jaran iya. Lah iya. Kan jaran wayang. Oh, jaran wayang ra iso ditumpaki. Sing ditumpaki jaran liya. Iya. Ya. Jaranmu kan siji ning nggonku. Oh iya, Dek. Aduh. Jadi meneng-meneng ki salom kulit wayang kulite kuwi kabeh kan ya tak keloni ning omahku. Oh iya. Ini bukan salah paham dalang. Kalau dalang itu emang harus ngeloni wayang. Iya, ya orang mau wayang tok ya wong barang ya. Maksudnya tuh dimainkan terus, didemek saben dino dinggo latihan gitu. Aku kan akan jupuk wayange Mas Bima mbiyen. Iya, semare besi nang sampean ya, jan semare. Lah kan kowe le njaluk Mbak tukunen pira ngono to. Mbak yang eling ta. Terus aku juga mengucapkan selamat pokoknya kabeh mawon menika ingkang dipun puji menapa dene pangajeng-ajeng panjenengan sedaya pangajeng-ajeng ya pengharapan itu saged kasembadan pinaringan sehat nek pun sehat pinaringan panjang yuswa nek wis panjang yuswa iso golek rejeki sing kathah nek rezekine sik akeh njuk anak putune iso disekolahke dhuwur nek anak putune wis sukses engko gek bapak ibune wong tuane ya pinaringan barokah. Nggih, amin. Ngono, wis dongane kuwi. Sing baku wong jenenge Memetri Bumi ki ya dhewe ngelingi diparingi pangan ya saka bumi. Betul. Dadi nek maringi diparingi pangan awak dhewe rasa syukure ya kudu genten diwewehake lewat kabudayan iki wujud berterima kasih terhadap bumi nek. Wow, niku ruwat bumi kali pesta anu Mbak gunungan itu loh yang isinya apa hasil bumi itu. Oh iya, polo pendem polo gumantung. Apa itu polo pendem polo gumantung? Ya polo pendem itu kan kayak ketela, sama ngerti ketela? Ketela tahu? Iya, itu boleh budin. Ketela itu banyak, ada yang ketela yang dowo-dowo ada, yang ketela yang ungu ada. Oh ya itu ubi. Ubi ya. Wah kalau ketelane orang Kreo itu dawa-dawa. Oh, aku pengen ngerti ya. Ketelane orang Kreo itu dawa-dawa turun boten kacel-kacel.
Mempur. Oh, kacel itu apa? Kacel ya alot kayak keas-keas ngerti Oh, pan. jadi dimakan itu mempur. Mempur. Wah, kudu Iya. tak jajal telone. Telone Besok. siapa? Hah? Telone siapa? Telane wong krene. Lah iya. Masa telamu? Aja Lara. Nggih. Juga terima kasih kepada segenap panitia, Mbak. Inggih Menika menika. ketua panitia Bapak Suripto. Bapak Suripto matur sembah nuwun sampun dawuh kula saged sowan wonten mriki. Nggih. Lan sedaya perangkat desa. Perangkat ora perongkot. Ya, apa sih basa Jawane? Iya perangkat ya pokoknya. Perangkat Kepala desa. desa panjenengannya Bapak Kepala Suheri. desa Pak Suheri dan Nggih. semua jajaran, Ya. mungkin kepala desa tetangga yang juga hadir satu kecamatan yang kuyung Mbok Menawi Sugeng Rawuh juga. Ya. Dan Mbok Menawi Pak Bupati wonten moten. Terusnya mau badhe rawuh. Oh, nggih. Tapi gitu kok. Sedaya kemawon yang rawuh kula Nggih. ngaturaken sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng hamersani. Iya, sugeng. Jem, aku juga berteman sama ini Mbak Roro, ternyata juga kami Tio. Oh, apa? Ya, ini Mbak Roro. Panitia. Iya. Oh, panitia. Iya. Oh iya itu sinden asli sing sini. bedo itu. dewe. Iya, bedo dewe. Ternyata sinden asli sini, Heeh. yo merangkap dari panitia, yo merangkap dari sinden, gak kue yang kebayaran orang Mbak. Ya ke orane wong kena partisipasi ya. Waduh, wes iki berarti memang pengorbanannya luar biasa. Maksudnya memberikan waktunya ya untuk mengadakan acara masih nyengkuyung nyinden juga luar biasa. Apresiasi. Mbak Roronce. Wah, dan luar biasa. Datang di sini jam berapa tadi? Kepo amat. Iya, saya kan tanya. Aku teko jam sekitar 10, Oh, setengah jam- 11. Oh, sembirah? Setengah 11. Orang ki nyong ngomong malah bingung ya kalau wong ki yakin. Mau medal Riko. Oh, Terus- medal. Ya, Iya. terus ora sedeng, akeh pedogong. Ora sedeng. Ya. Terus aku memuter balik, Oh, ya. dilalah metu wingking. Wingking, guri. Metu wingking Iya. keco. Oh, ayo. Ya orang mesti lah. Orang mesti kepenak ngertung buri lah. Ya, itu lebih enak karena nggak ada ini, nggak ada Hambatan. hambatan, Iya. nggak ada halangan, Iya. langsung jujuk gone. Gitu. Tapi ya bukan dalam lebu ya. Kan iso langsung nggak panggung dan Iya. matur sembah nuwun mugi-mugi paringi lancar sedanten Amin. sedaya rangkaian acara dari beberapa hari yang lalu sampai sekarang lan Iya. mugi-mugi panglipur dinten meniko saged dados jampi saya. Ya. Wah, ibu-ibunya di sini kompak-kompak, Mbak. Wah, sempak kabeh. Cantik-cantik juga. Iya, cantik-cantik. Iya. Kabeh merapat nyaket nyedak gon Iya. panggung mepet. Mepet. Atos-atos nggih, Bu, nggih. Pomen dompetnya digembol pindah ngarep. Ngarep. Dan nang apa sih? Tenang baik, Mbak. Malam hari ini aman, tidak ada copet, tidak ada maling. Yakin? Soalnya Yakin? malingnya sudah saya tangkap. Wah, tenane. Tenan. Wes entek malingnya. Wis ento sudah saya tangkap Oh, kapan lemu nangkep? tadi siang. Oh, lah Sekarang ngendang. Wala ngono. Iya. Neng hasil malingane ketoke mbok gembol. Lah terus tak bagi karo kowe kok. Oh iya. Jadi kita partner berarti. Nggih menika paring panglipur menapa Nggih, menika menawi kathah wonten sangat pamundutan, pamundutan, Mbak. Nggih. Nggih, Mas Dalang nyuwun gending imbang ana katresnanku. Menika saking Pak Lurah Kajen. Nggih. Nggih menika wonten malih kagem Pak Dalang nyuwun gending lali janjine. Mas Lurah kecepit. Nggih, terus Kecepit. iya bener kecepit. Oh betul. Iya kecepit ya. Lurah kecepit. Kecepit apane ya? Oh ya, emang daerahnya namanya kecepit. Iya, terus ada yang minta lintang asmoro saking Mas Lurah Kreo. Oh,
Ya. Mungkin imbang ono katresnanku apa ya? Boleh. Iya. Wah, dan saya lama sekali tidak berjumpa dengan Mbak Elisa, sekarang agak gemukan. Gimana? Apik sing lemu apa sing kerempeng? Ora ngerti nek iki. Lha piye sih? Ya ora ngerti. Aku wong lanang ki ngewuhke ya. Nek pas wong wedok ki rada kuru ngono dikira ra kopen. Madang sing ngokeh ben lemu ben ketok aku ngopeni. Basan wis rada lemu, kowe ki keleman marake ra iso ngene ngono mbok dikurukno sithik. Ah, kuwi ngewuhke lho wong lanang. Maksude ngene ngono kuwi kepiye? Hah? Ngene ngono Lho nek wong wedok kelemon ngono kuwi kan biasane wong lanang wegah to ndelokake ketok. Iya. Ketok le wis awake wis akeh gajihe ngono. Oh njuk ndelok wong wedon liyane. Ngono njuk berpaling ngono. Kira-kira ngono ra Mas Dalang? Aku ora. Tenane. Tenan ora. Alah. Imbang ono katresnanku mang bawani. Yeah. Yakini suaranya luar biasa ini Mbak Elisa. Bawanya apa? Manut. Ya. Pangkur Semarangan apa boleh, mau boleh. Seasmerondono apa? Pangkur aja itu. Oh boleh. Baik itu. Pangkur. Pangkur cara Semarangan. Cara Semarangan 350. Nek cara kene rada murah 100. Ki bocah aku tak banting san gawe ki. Wong bayarane besake dhewek kok. Wong arep 350 malah nyong-nyongon. Iya. Mingkar mingkurengo kara. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Wih, keren ya suaranya ya, Jan. Pangapunten nggih, nek anten ketul ing atur napa nyuwanten ingkang sedaya. Ketul apa? Ketul apa? Wonten ketul atur. Wih, aku ngomong kayak gue. Kesalahan kata-kata. Kata-kata. Orang ngomong ketul-tul malah dinyang kok enak-enak emang kok. Apa sih itu loh, MC itu loh. Gratul-gratul. Menawi wonten ketul ing atur nyuwun ing samudra pangaksami. Gitu. Iya sik iku ya oleh lah ngono. Karena Wah, dan padahal Mbak Elisa itu menurut info yang saya dapat itu wow, tadi malam habis begadang ya dengan ya. Iya. Ibunya gerah. Dia baru sakit. Oh, tapi udah mendingan sekarang. Belum, masih opnam. Masih opnam. Ya, jadi begadang. Aduh. Bot-bote tanggung jawab ki tok, kelire tok, medeni temen tok. Meniko Maruto. Iya.
pun imbang ana katresnanku nggih, Mbak. Nggih, menika Nggih. saking kula napa saking Nggih, saking jenengan mawon, buka Nggih. celup mawon, kok. Saben dina mangelakmon jroning sepi samon amung tansah katulung wayanganmu duh Kang Mas wong bakos linalitan misalin sayang rucet Mbak Elisa organisasi. Mas Sediana. Lagu ini juga untuk semua warga masyarakat di Desa Kreo. Sehat selalu, berkah selalu. Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning mawon mangun feeling sing ana kene aku nunggu kowe Gimana? Janjane kowe ning Si Kanjol. Chandra Bidala Music. Gak mau pulang, maunya digoyang. Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning mawon nganti ringsek jenenge ana kene aku nunggu kowe
Luar biasa Mbak Elisa. Wah, ini juga Mbak Elisa. Apa? Semua kades dari sekecamatan Randu Dongkal itu banyak yang hadir. Banyak yang hadir ya. Termasuk Pak Kades dari Semingkir besok juga hadir. Oh nggih. Kok menawi saged nyaket wonten pepanggungan minggah wonten pepanggungan. Anu ketua panitia. Ketua panitia menapa Pak Lurah menapa seluruh kades derek monggo bisa bersama-sama menyanyi sareng-sareng kula. Asik. Monggo menawi mboten ketua panitia nggih Bapak Lurah mbok pilih badhe minggah wonten ing pepanggungan. Nggih. Suasana miwah pandaya swara mugi katur ingkang biniji suawi. Tanpa mengurangi rasa hormat, monggo Pak Lurah, napa teman-teman lurah, napa ketua panitia, monggo. Hadir, monggo Pak Camat, nggih. Mohon kerelaan hatinya Pak Camat Randu Dongkal nggih saged nyawiji wonten pepanggungan menghibur masyarakat Pak Camat. Sugeng dalu Bapak Camat. Sami sing sugeng dalu. Kula grogi Mas. Lah grogi pripun, Pak? Kenapa grogi Pak Camat? Kare Mbak Elisa. Aduh. Biar kan. Yang bikin grogi apa? Saya sudah jinak. Menawi Mbak Elisa niku jan pandangan hidup temenan niku, Pak. Nggih. Pandangan hidup. Pandangan hidup nggih. Pandangan hidup. Nah, dipandang dulu baru hidup itu, Pak. Gitu nggih. Iya. Ada pegangan hidup nggih. Hah? Pegangan hidup nggih. Oh, kalau itu ya bisa jadi juga. Bisa jadi loh Pak Camat. Iya. Selamat malam Bapak juga, Pangapunten. Ini biar masyarakat senang Bapak bisa naik di panggung nyawiji bersama-sama menghibur masyarakat. Mbok menawi ada pangandikan. Wonten kula mimpi napa niki? Lah kepripun? Nggih mboten terbayangkan kali Mbak Elisa. Oh, nggih. Jadi nggak ada kata-kata yang keluar. Tidak ada kata-kata nggih, Pak. Nggih. Ngemek mawon setitik nggih angsal, Pak. Aduh. Dereng. Oh, dereng. Menika kali Pak Kades. Niki sapa nak niki pon? Saged anu kok namung sedikit sih Pak. Salaman juga boleh. Alah. Aduh, kayak Mas, muni Mas, balangke Mas. Sekali lagi. Wah, kayak tukul arwana nih Bapak.
gimana perasaannya Pak? Ini masyarakat berkumpul semua. Senang sekali Mbak, senang sekali saya di sini. Alhamdulillah keamanan juga lancar di Nggih. sini. Apalagi sekarang jelang pilkada nih Bapak Ibu semuanya, kita ciptakan masyarakat yang kondusif, keamanan yang kondusif. Mudah-mudahan dengan adanya Mbak Elisa di sini memberikan kesejukan hati kita tentrem. Tadi saya bayangkan Pak Dalang, Nggih, mumpun. saya bayangkan Pripun? seandainya Mbak Elisa ini ada di rumah saya. Nah, Jauh Saya- nggak sih Pak rumah? lha niku dipoto mawon, makanya fotone dipajang. Nah, itu. Oh, lah nggih. Terus. Perkarane angger ngopeni wonge niku larang, Pak. Oh, belum bareng-bareng tarife lawis, Pak. Mboten namung tarife bedake barang. Oh, gitu. Wah, suka pirang-pirang lah wong. Sekolahnya yang mahal. Nah, sekolahnya niku. Seni itu mahal, Seni itu mahal betul. kreativitas itu mahal. Betul. Nggih. Makanya jangan mahal-mahal. Monggo mbok pilih badhe nyekar lagu menapa, Pak Camat gini Pak Kades. Monggo Pak Selingkir yang ahlinya ini. Nggih. Mumpung tesi wonten wekdal, nggih. Monggo. Kinten-kinten badhe nyekar menapa kagem napa nggih ya kanggo kenang-kenangan. Nggih, betul. Mumpung ada Mbak Elisa di sini. Kalau kula mboten saged nyekar, Pak. Wong ngaten. Nggih, saged nyekar teng napa? Matang. Maksudnya nyanyi nembang. Iya. Nembang. Nembang. Nembang Iya. nggih. Nembang utawi ngekar. Ya kan? Karena dari kata kembang, sekar, ya. Sekar. Jauh Pak Lurah. Mbak Elisa aslinya mana sih? Aku itu bapak seko toli-toli, mbak seko lambelu, terus sekolah ning Yogyakarta. Oh, jadi iki wong ora genah ya asline asline. Ora gendah ya, Pak. Ora asline ora genah mung karena kan pintere sing luar biasa niku Pak Camat nggih. Tapi ya luar biasa sih. Napa malih niki, Pak? Nggih napa badhe request lagu mungkin jenengan Request joget juga kaya boleh. gitu. Oh, saged. Nah, nggih. Ya, lagunya yang biar semangat. Napa niku? Lagu napa lagu Nabi Jawi. Yang pakai sekop-sekop. Pakai sekop-sekop ya. Apa Pak? Napa Pak kejene? Nah, Oh. kowe randa kempling apa taman juruk irame Ya. niku. Randa kempling. Ada Lah. kempling, ya siap. Randa Sama kempling Lurah, nyangking ya. ember. Ya, oke. Dhuwur mlimping iso romber. Alah, Napa niku Pak Dalang? Kotak amal. Oh, leres. Kotak amal nggih. Kotak amal. Kulane sampean kudu ninggali. Oh, gitu. aja kawatir. Aja Aku wis delok putih-putih ning nggon kantong. Pak yo, Apa putih-putih jenenge apa? wong wedok ki apa ya? Mengko lah sapu tangan jebule. Ya kayane sapu tangan. Randa kempling. Ya Pak Jawat, Pak Lurah nggih. Nggih, nggih. Randa kempling nggih. Ya jajal kaya ngapa? Randa kempling tadi. Prawan loro Neng Semarang tak tuku gelang panteng-anteng Susu Malang dan rada dicapen kempling Hoi. Pak Camat matur sembah nuwun. Jamin Pak kempling Lurah. iki. Kempling, Jamin kempling. jamin kempling. Iya, jaminan mutu gue. Jaminan mutu Nggih, kempling. matur suwun. Nggih. Sembah nuwun. Matur suwun dumateng para pengunjung, penonton wayang kulit Kidalang Kibima. Nggih. Mugi-mugi masyarakat Desa Kreo wontenipun ruwat bumi niki ndadosaken barokah, Amin. rukun guyub mbangun Desa Kreo. Nggih. Nepangaken kula kades saking semingkir. Oh ngaten nggih. Mugi-mugi Kidalang sehat walafiat ngenjang rawuh pertunjukan teng Desa Semingkir. Siap. Nggih. Niki nyuwun lampahan Petruk Mendita nggih, Pak. Oh nggih. Oh nggih, siap. Soale kalau wingi wonten Kidalang saking Desa Semingkir menawi lakon
gugurnya Durna kali Dursasana wonten parang Bratayuda. Nggih, leres. Dadose wonten napa pemaline napa dos bunti kula mboten ngertos. Oh, nggih, siap. Nggih, dados wong menghibur warga nggih. Lelucon mawon Nggih. kali sing guyu-guyu nyenengaken warga. Nggih. Dados Petruk Mandito. Nggih, siap. Ngenjang wonten atraksi niku pengendang mangan beling ngenjang. Lah niku nggambaraken kula saking keluarga miskin tapi saged dados kades. Nggih, siap. Luar biasa. Wah, dan Mugi-mugi amanah nggih, kangge amin. mimpin desa. Nggih. Semonten ugi kula nggih nyuwun kalih Desa Kreo warganipun monggo mbangun persaudaraan. Nggih, amin. Kula wanti-wanti kali wargane kula sami menawi mbangun margi niku sekeca sanget wonten artone kali tumbas semen, pasir, watu kantun ditalut. Tapi mbangun persaudaraan nggih kedah ngundang kidalang nggih kepanggih mriki rukun guyub silaturahim saling salaman lajeng mbangun desa kinten-kinten kitus kemawon. Nggih, sembah nuwun. Selamat kangge Pak Kades Suheri. Nggih. Moga-moga sehat ngantos rampung bangun desa guyub rukun Allahumma Amin. matur nuwun nyuwun ngapunten mbok menawi kula njogede mboten lelet soalnya nggak persiapan ngenjang radi lelet teng semingkir. Nggih. Siap, Pak. Nggih. Ihdinas siratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, jan luar biasa nggih. Pak Camat ya kaya ganteng nemen kaya Gatot Kaca kan. Dhuwur nggih. Ya, dan Mbak Elisa, Ya. ini meneng-meneng diam-diam sudah hampir setengah satu. Wow, Ya, ini satu lagu lagi nanti dibajut di goro-goro nggih. Oh, sampai gara-gara ya. Iya iyalah. Larang-larang ora tekan goro-goro. Oke, napa lagu nipun napa? Saya kangen kembang rawemu. Oh, kembang rawe. Iya. Onje. Menapa kula mboten pentas kalih Mbak Roro menika? Oh ya boleh, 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 boleh. nggih? Mbak Roro ya. Mbak Roro ayo, ini dari Iya. desa maksudnya putra daerah. Iya betul, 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 Ya. betul. Mbak Roro silakan tampil kembang di sepot Jol. Ya, Jal. Wah, ini Mbak Roro ya, Mbak. Wah, dan pawakannya kaya bubuk nemen ya. Apa? Kayak apa? Bubuk. Oh, gubek. Ipel-ipel. Aku dengarnya gubek. Apa guwok? Gubek. Guwok ya, bagiannya sing ngendang kowe lah seneng ngasih kaya gue. Iya. Selamat malam, Mbak. Sekandalu. Sugeng Dalu, Mbak Roro. Iya. Ya, panjangnya siapa sih? Roro. Riket. Hah? Riket. Riket. Roro. Riket. Riket. Roro. Roro. Afriani. Avriani. Abriani. Oke, daun fulus ya. Mbak Roro asli sini ya, Mbak ya. Kulo Pak. Nggih. Kulo tiang berkinje. Oh, nggih luar biasa nggih. Selamat bergabung kali Chandra Birawangi, Mbak. Atur sembah nuwun Pak. Nggih, nyun pangapunten menawi lare-lare setan-setan niku kadang-kadang kebangetan nggih nyun pangapunten. Pak, Nggih, yang aslinya kemredeg Pak. bisane kemretek. Ketemu Mbak Elisa pujon wedine ora eling. Idilah kaya wong Pemalang iya. Ora kaiki, ora kaiki wis. Yang terwong wadon ki nyang dedegan. Bisane. Jagongnya pinggirnya wis kebledeg. Ki pap artis papan atas. Oh, lah nggak Kapan sampean? nyong artis papan Oh, atas papan nang sampean ya. Pada bae wis ora kaiki, Mbak. Ora kaiki. Besok dikai sego megono, Mbak Eliso. Sego Oh, megono. di sini makanannya sego megono. Sego megono, Ya. iya. Itu apa? Makanan apa?
Ya sega nasi kucing kayak gue lah. Oke, nasi kucing. Ana oseng-osenge kae ketewel. Ketewel. Iya, terus anak maning gorengan sing enak nemen nang kene. Apa? Telembuk. Yakin kowe. Enak nemen nang ngarep. Alah, telembuk kaya sampean yang ayong dos. Iya, telembuk goreng. Lembuk goreng. Iya, enak nemen yakin mamane ngersing mentah kaya. Aduh, bisa semedut nemen yakin. Lembuk Kan enak. takon maring anu sapa Kang Purwo karo Kang Bimo tak kaya maring sirandu kaya kowe ya. Kaya ngapal. Lembuk niku napa? Gorengan. Ora. Oh, jenis gorengan. Iya, Berarti gorengan. enaknya dimangan nek anget-anget. Iya, oh iya. Pamane kan ngersing ngurung digoreng, sing isi wuda telembuk aduh. Kaya seger nemen yakin. Dalange ku ngawur, Mbak. Iki temenan kita temenan iki. Ora telembuk kuwi nek cara wong kene kuwi dages. Cara wong kana kuwi Lontong. La. Iya lah orang ngandel, tapi kan renangannya telembuk anak ta ya. Ya, nah. Nah iya telembuk lah, wes termasuk sampean kan ya. Kucing. Kamu lata ya. Metu kucinge. Kucing. Kem apunten niki Mbak Lisa. Kula kadang kala kuwi nek latah ku ora muni kucing. Kon muni kon ya kuwi kok mulane nyek. Kunci kontak motornya dipateni. Weh. Ngapunten nggih Pak Dalang nggih. Oh lagi. Mana wah kecang apik ya. Mbak siapa jenenge? Roro Pak. Roro jonggrang. Roro banget. Wah, jangan kayak bokongnya gede nemen kowe ya. Roro banget. Keh, anu dalange geblek kayak iku buri kaya ki. Bokong apa tebok ya Allah, kayak udah. Masya Allah. Rika Pak Dalang. Nang apa? Ngemek nah ya ora ngapa. Nyongon ngemek. Ya jero lo kan ngemek wong Ya, kita anu. setitik kikiren re. Ya ora ta ora bisa. Ora kaikir re. Ya ora. Iya re. Ya re. Mbak Roro itu udah nikah belum? Hah? Nyong Udah nikah belum? Udah pajeng belum? Iya. nek nang kene ya perawan. Oh, kono kene perawan, nek raning kene Buntute loro. Oh. mula to iki gede lah ya wis Tapi- ketuke loro. Oh, anaknya loro. Nggih Pak Dalang. Lanang wadon apa lanang? Iya lanang wadon ana ta yang gawe. Oh iya ya. Waduh, jan apik nemen ujarku ta si Bisa dewekan komplit ya. terjodoh kena. Lha jodohna karo sapa? Kowe karo sing bonong kae. Wes senengane Mbak Elisa gemen anggar anune karo Ibnu terus gue. Jare kacamataan gitu tukang ngelas. Ayo ini. Iya. Mbak Roro mau nyanyi apa? Iya, mau nyanyi apa? Yang suka. Lagune Yang Anda suka Yang aja disukai. apa? Suka kamu. Susumu ya. Kita kalong jenengane Mbak Roro Suropongan. Susu loro sebopongan ya. Wah, jenenge. ki dalange geblek maning jebolan. Geblek primen ora Ya geblek ya iya. ora ditanggap. Kirane suropongan. Enggak dikirane apa? Ndi? Kue. Apa? Elisa. Kue iya. Kowe ya mandan suro gupek. Suro gupek kue apa yo? Susu loro mambu apek. Emang wis tau ngambung. Jajal apa piye? Kari sing gede banget ki apa Pak Dalang? Kae. Ora kaya numbu apek kae. Lah sing Surabaya ndean. apa kue? Susu loro mambu boyo. Kayak Mbak Roro malah mbak susu seneng nemen sampean lah. Ya men orang ngantuk ke Pak. Ki pirsani masyarakat dusun Kroyo ki jen lho luar biasa sekali. Ya. Delok penontonnya PKD sangat giyuk ya. Ya. Alah jan bokong. Ya Allah. Apa Nyong anu pati-pati kaya ki Pak Dalang. Iya, Mbak. Nyong kan tepos. Oh. Kowe mulane diganjel to ganjel kowe kaya Gue berarti gue ora asli. apa
Ya aja buka ramu kok anu katon. Masa sih? Aku Masa manggon sih? orang ngandel kok. Coba ditabok. Dadal kowe di make mbak menul-menul apa ora kowe ndeleng kowe? Iya, enten. Ya Allah. Lagunya apa? nih? Lagunya apa? Gebok Asmoro. Oh, gubuk kok gebuk. Oke. Bisa medley itu nanti sama Kembang Rawenya. Oh iya, gubuk Asmoro dulu terus Kembang Rawe. Ya, Gebok Iya. Asmoro sama Mbak Roro. Heeh. Kembang Rawe sama aku. Oh iya. Nah, itu Mbak Roro juga bisa goyang sampai bawah itu pasti. Ayo nonton yang banget. Jejol. Dadah si Jejol kendangi kayak apa jejol, jejol kendangi. Ya, kayak Iya apa? Mas. Iya. Ya Allah. Kowe kayong wis sing goyang kono sing pating kelothak suarane kayong. Jare miki anu kon dites Iya. menjaipongan nyong yen uteyeng. Iya ya. Iya Rob. Ya teyeng. Iya teyeng ya. Iya. Senang banget liatnya. Jalannya bahagia. Aku harus baru bokong ayo seneng Goyang nemen kebuar. ya. Kita bokong bisa kayak gue ya Allah. Astagfirullah bisa ya. Ya Allah. Yang pawakannya kayak menul-menul. Gue sampean ada agi dimat-mat sing gendang miki wae amaring nyong. Kepriwe? Pengen kenalan karo sampean. Dulu salaman-salaman kayak apa dulu Sing pundi? Sing gendang iki ki duda ki ya. Salaman. Lo langsung gue hand sanitizer. Iya duda gue. Tak salaman riyin. Iya salaman ora apa-apa. Nah, Iya. arek kowe tau wong wedhus dibuburi bedoyan. Kowe wedhus apa maning nyong wong sing sanggulan bokonge menul-menul. Wah ya iyalah. Mbak Roro bokong mentol medut. Iya. Itu bener-bener pawakannya segerdu. Seger bang. Iya, gubuk Asmoro ya. Nanti dibajut digoro-goro, nanti goro-goro Mbak Roro atraksi ya. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Salto. Nggih, mboten napa-napa nyong yen uteyeng lho. Lah iya, salto karo menek kae ngandha. Menek saka. Iya. Enggak. Gitu ya Mbak Elisa ya, nanti jumpa di goro-goro ya. Oke. Iya, iya. Gubuk Asmoro ya. Ayo Mbak Rara. Yen liwat takut kelian. Tuku gawe. Bagio saking abal sing dalu. Ning jaga kebetulisan Jenenge gubuk asmara. Biyen gawe
Elisa sama Mbak Koro nggih, mengke temu teng goro-goro niki perang gagar sekedap mawon. Mumpung wulan mulut ki laire Kanjeng Nabi, ayo bebarengan ditonton wong sing arep ngrusak karo dandani bakal menang ndi. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati Kang Rama Sayyid Abdullah ibune Siti Aminah aneng Mekah lairipun ing Madinah madeg Sikra kang kala tumingal perang campur samya metale ora tante duwe lebing kono